Untung kok enten kula. Lho. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siap nih uyah kula ngoten. Waduh. Uyah. Mosok ya uyah tok. Terus nek enten nggih tempe, tahu, sak lontonge. Terus go apa? Ya luwe, Mas. Weh, Oh tak kira nek arep nerang udan ya Pak. Lah nek nerang udan ki nek pas posisi luwe ya konsentrasi kan gak iso to, Mas. Kowe ki aja ngeling-elingi nggone pelok lho. Pripun? Pelok dadi manten ben ya udan deres. Nggih niku leres. Takon golek uyah ya golek tenan. Niki asline perkara meriah malam hari ini ki mboten napa-napa. Sebabe Suasana bisa seterang malam hari ini niki merga dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya cok bakal menika. Lho. Sing kaya cok bakal lho. Lah kowe kuwi Cok bakal ki ndoke siji kok. lah ndokmu Loro. Wow. ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, Mohon iya. maaf lahir batin tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran napa OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi linebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin. Yo, Mas Pelok arep ngaturke apa? Ngaturke apa Mas Pelok? Sampeyan. Semanten ugi kula Mas Petruk, Mas Nggih. Garing, Mas Bagong. Derek bebingah ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih, sama-sama. Yo, mondol arep ngaturke apa? Ayo ndol, ndol. Kowe ngatur dhewe apa diaturne? Ya matur dhewe kok diaturne wae. Mbok menawa terus enek sing makili ngene Nah, lho Mas, dhek gak nah. iso omong. Lah mbok wakili apa piye? Ora omong dhewe. Mike aja cedak-cedak cuwil ki lho kok iso. Ayo Tang. Nggih. Kula Cak Mondol. Piye lagi? Nggih, kula Cak Mondol ngaturaken padha kalih cacah niki. Lho. Ora apa to? Kok padha karo cah-cah, ya kowe ki iso mletik ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe ki ngucapne apa ngono kok iso. Kaya kalau minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir lan batin, sepinten agenging ngono kae lho. Paling ora iki duwe inisiatif dhewe. Aja kok tiru-tiru kancane. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, sepinten agenge gadan kula. Alah, sepinten Iso ora agenging to jenenge. sepinten agenging kaluputan kula kok agenge gadahan kula lho. Liru to. Liru baleni neh. Nggih, sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih. Wis ta. Wis wong aku ya langsung ngapale nggur teko kuwi tok ngono tok. Ya karepku ki ya mbok ya tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Ya ben ngono ae. Karepku Kabupaten Ngawi ki ben maju lho dikapakne. Disurung. Allah. Kok iso disurung Oh, ngono. kowe iki kok jan Ngene. ngene. Sampeyan jelas Pas nih, mondol. Mas. Wangel jak omong. Dalu niki nggih dirawungi Pak Oni, dirawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati niki aja ngisi-ngisine kowe iki wong Ngawi lho. Mbok ya kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni ngono lho. Wong nggon ya sakmono mbane masa ya jek kurang ombo lho alun-alun iki. Cek cocok, Pak. Ngene lho Mas Mondol maksude. Moh aku tau ngene dompetku ilang kok. Kok dompet kuwi ilang. Maksude awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu ki piye lak ngono? Apa bodoh setruk ra iso lungguh dhewe. Kok angel lho Pak Yudo. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kok Ngawi ki ben maju dikapakne. Disurung. Angel omong karo mondol ki angel. Angel lho, angel. Angel yo rasa digarap. Teko kuwi. Kok iso suwe-suwe kok Ngene lho, panggung ki ben ketok piye ya ben ketok murup ngono piye ngono. Wo, dijoki bensin langsung diobong. Murup niku kowe. tegese murup ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gumblek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, Renteng nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondol niku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, junior. Nek kon nuwun sewu ya
ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan nyuwun pangapunten enek sing luwih Ana pokok ana sing luwih senior tapi tesih tengandhap niki wau. Oh nggih kersanipun istirahat. Nunggu telepon. Saya. Telepon kok sapa? Telepon wong nganggap-nganggap lembok menawa enek. Wah. Mesine ya lebih konjur kok Surabaya mau. Nggih, Dik, ijeng wau saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, Sareng Bu karo Khofifah. Pak Wakil Gubernur. Nggih, nggih, nggih. Ugi halal bihalal Mas Joko. Nggih, niki panci usum halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nuswantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Termasuk mudik barang iki. Nah, nggih. Mulanipun kedadipun uri-uri kudu dilestarekke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono. Ya ngono ta. Iya. Dadi tradisi kuwi ra iso ilang nang Indonesia, Malaysia ya ora ana, cara ngono kuwi ra ana. Nah, ana Iki ning malah iso-iso lho Indonesia. negara liya-liya ku malah tiru Indonesia iso lho. Lho, saged mawon nggih. Akhire kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan. Nggih to? Dadi iso niki iso ditiru negara liya ngono saged. Wong Indonesia menika sugih nggenipun budaya kok Mas. Pamelone. Wong tembunge ndae mawon rum kuncaraning bangsa dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Bener. Nah, Indonesia itu sugih nggone budaya, mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Miangas sampai Pulau Rote, kuwi sugih nggone budaya. Ning sak kala mangsane enten sing wong nggone dhewe niki sok lali teng budayane dhewe, Mas. Sak kala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Ha iya. Budaya krawitan ora ngerti, malah wong manca praja niku mangke sing seneng. Wong dhewe iku para masa bodoh ya, Reng. Ha iya. Nah ini berarti tugasnya penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Ha nggih. Nah, Nyatane Mas Mondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit ngono. lah pripun Masa ta? lomba kerawitan? Jarine. Lomba kerawitan teng pendopo Oh, kula oh. mben Loh, nomor 3 Mas. nomor 3. Pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Wah, Iya Mas ya. Berarti yo keri Wah. dhewe. Tapi kan melu awak melu andil. Wong melu nguri-nguri budaya. Nah, Nek perkara nguri-nguri niku jane tugase kabeh. nggih. Nggih, pemerintah ya migatekke, senimane ya kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Lah iki nek pemerintah gatekke, nek senimane mung ora iso kreatif mung meneng bae ya gunane apa? Rak ngoten. Lah Yeah. senimane kreatif pemerintahe ya memperhatikan tenan, nek masyarakate ora mendukung ki ya ora iso berkembang. wes ngono ya, Tru. gayung bersambut Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Piye Mas? Bahasane Mas Belok. simbiosis mutualisme ngono kae ya, Tru. Piye Mas Belok? Oh ngoten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luweh pono, luweh paham luweh babakan budaya. Sapa? Ya, Bapak HM Haji Haji Muhammad Sadirun. Oh, Haji Muhammad Sakitul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. Bener. bener kok. Diaturi minggah. Oh ya. Nggih, nggih. Monggo. Nggih, nggo diaturi tidak mriki apa? Nggih. Anu metaraman to. Iya. Ha iya. Kurni.
faizin. Nggih. Mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal Nggih, Pak. Kaya pengen kaya kancane lho. Niku nggih makhluk umat lho niku. Niku Siapa? wong. Lho, wong lho. Tapi urung dadi ngoten lho niku. raine kaya lepet. Masa Minal aidin Innal aidin wal faizin nggih, mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. Nggih, sami-sami, Pak. kaget aku. Kok kaya ngusah apa? Kembang pari Napa, Pak? wohe tandur. Wong sak ngawi panjang umur. Amin. Amin, amin. Amin amin amin. Kembang pari diwadahi tampah. Napa, Pak? Masoni ridho barokah. Amin. Amin amin amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh. Napa niku? Mas Antok duwe akeh. Amin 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 amin. Tuku klopo Nggih, dicampur manggis. artinya Yuda saya laris. amin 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 amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh. Napa, Pak? Pelok rezekine akeh. Amin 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 amin. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. apa-apa Nggih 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 nggih. Ngono. Wong niku kudu bersyukur kok, Bah. Situasi kondisi apapun. Aku lho. Pariane lho. Kowe nyapa? Iki wae parian, iki wae parian lha aku. Sapa? Aki. Aku. Dek kapan? Dingi. Lho piye to? Maksudmu ki lho piye Lah njaluk aku apa? dikekne parian Parian. padha karo ndongakno. Pelok ya diwehi parian. Angel. Dol ki angel. Ya upamane nggih jenang dodol diwadahi tampah, muga-muga Mas Pondol husnul khotimah. Amin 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 amin. Amin. Wes, Tru. Pripun pripun. Padha ari nyedakno mati sampean niku. Sabar. Jenang dobol. Dodol. Jeneng dodol. Dodol. Dobol. Kok jenang dobol lho. Rupane Pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah alah kecut. Iya. Nggih. Aku ki nek ngomong, ya nuwun sewu Mas Dalang. Nggih, Bang. Nggih, Bang. Kuangen aku karo alun-alun Ngawi. Nggih. Dangu nggih, Pak nggih. Suwi ra ditanggap. Aku lagi roh iki nek Yuda ya gak lucu, Mondol ya gak lucu, Kirun gak lucu. Dek taun ngarepe Gareng Pacitan. Lucu. Lucu. Gak. Oh tak kira lucu. Oh nyantoi karepe piye? Waduh. Dagelan cedhak akeh nginpor ka Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang ngawe Kadang. kadang. Lepek diseleh neng epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kompaking pikir. Cocok. Gelas Nek tugel gak kena dilas. Nek jelas Jejeli gelas ngono kuwi. Ora ndang mok gua to. bilang Dek kene gembal ngumpal. ora digubak. Lho ora ngono modele kok ngumpani aku. Seger kene ikan salindri barang ya ta. Nggih. Pelok kene. Nggih, ngene lah. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Engko aku cek rong adah iki Wah, ya. karo panitia Pripun? pirang-pirang slop. Beh. Lah kan dalange balang rokok. rokokan Ngawake Awake dhewe dhewe iki kok pancene iso. wong urip ki Nggih. rukun karo kanca ki penting. Betul. Ya Wong ta? cerah agawe bubrak, nek rukun agawe Santoso. santoso. Loh, menjaga kesatuan dan, Dan persatuan. Ngakep po. Le, piye? Enak, Lah, enak, enak. rokok ki Seger. ngono, dadi Iya, iya, apa-apa ki. Heeh. Guyub rukun Aja padha kroyokan. yoan menjaga persatuan Dan dan kesatuan. kesatuan. Ngakep po to. Sedot to piye? Rokok ki nek kaya panitia sah. Sah. Apa meneh Kabupaten Ngawi. Nggih. Sah kanggo sapa ae. Betul. Dalan-dalan wis halus. Nggih. Masalah iki ya sembarang.
Iki nyapa? Iki lho ngopo? Kowe iki lho ngopo? Di iso diwalik kok. Lah aku pengen roh raimu mlonyoh lho. Masa ngecos cangkem malahan. Sampeyan iku yo sia-sia. Niken kok nembang. Oke. Sing dinteni iki. Lah niki putuku wedok. Lah, wah jan. Jejer dal ya Coba bener jejer, niken alah, alah. kelunggo. Jan. diaturi kon jumeneng. Lu kowe iki lunggo tak cigal sikilmu iku. Jajak cedak kan kowe lunggo sik, Nduk. Weh jan. Halo, aku ya lagi iki. Alhamdulillah niken canom kaya nyekar nang kuburan. Kok nyekar ning Kok ya ngerti enek dagelan raine kaya maisan. Ngawur ngekno maesan. Iki ngono kijing. Lho. Oh iki yo ngawur Apa? kijing. Iki ngono tahu bulat. Kok adoh men. Iki ngono dicopot. Ora dicopot tahu bulat. Nek banyol sing cedak-cedak. Goblok ora. Lho, Banyol iki aku ki dudu maesan aku ki. sirahe muni. Gandul. Kelam mboten. Gandul Boten. kan. Lah iki Mboten. Mboten. Ajabir. Ajaib. Ajaib. Ajaib sirahe. Ajaib piye to? Getuk asale saka telo. Ndasku remuk kingko bayaran pira? Nikene kurang ajar sing diantem cangkeme. Aja-aja Padha karo sembrono lho. Model iki ambak mung kaya ngono sikatane nganggo botol lho iki. Terus Masa pasangan serasi. Dek kena. Lho, ra tak omongi to, Nduk. Heh. Ki anakku kabeh iki. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Nah, terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune. Nah. Lah tanggaku entek rong truk. Dienggo sikatan terus wong Banyol iki kok sing realita, mosok Kurang sikatan realita piye lho? mosok sikatan sampe botol 2 rit. Bayangno. Ora lho, niken kok nyawang sirahe mondol kok modele piye Kan ngono. barang iki lho mau genah. Piye. Arep kapakne aku. Yo apik. Wah. Iya. Heeh. Cantik-cantik. Heeh. Dilukis. Gambari opo to? apik kan? Heeh. Kurang janges, Menengah. kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to, lek Banyol iki, wayah iki sing kene iki dipacaki, sing mburi iki ya dipacaki. Lah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Iki tok gan. Ndangao. Iki ana Cangkeme loro. Ngendi? Siji iki. Lah sitoke lha iki apa? Wong kok iso nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak. Sugeng dalu nggih. Bapak Dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, Ken. derek pitepangan Ken. kula niken, Pak. Nggih. Delengen. Ya, Pak. Mau gambari lambe madhep. Oh ngelak. Cangkeme ngene ngelak. jare ngelak ngono lho. Mosok Lek niki gambar kaya Bapak, ngono. Bapak Klenteng. Nggih. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Ditya. Raditya. Weh. Napa? Raditya. Raditya, nggih nderek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi Ajar apa? kula tasih belajar nyinden, menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih, kula nyuwun pangestunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, Apa to? Tahu kepethuk to? Terakhir Tahu Bola dah, Dok. Bali.
Tahu ta, Tro? Bola-bali kerep. kerep. Iya. Nggih. Iki nyapa to? Iki nyapa? Tak ngerti bokong kon kowe enak to. Ngene ta sawang ae. Keri dhewe kok ngentut kok. Lah nyang apa nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Kan Nyelo-nyelo lho iki. ora kok nyelo-nyelo wong kenalan ki biasa ki penak. Lho, kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune ya aja mundur wong aku ini. Lah piye nek kenalan? Ya kudune maju to. Contoh. Pripun Pak Dalang? Kabaripun? Lak sami sae to. Mugi-mugi tambah laris Pak Dalang. Pamane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Contoh Pamane Mbak karo Niken, Pamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Mbak Niken. Lak sehat to. Niken ki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbak? rumah sakit Widodo rak cedak. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek, rada mendek. Idonono ndase, Mbak. Kowe ki yo ngerti yo dolonane Niken ki saya mundur, nyengeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki ayo coba jajal. Niki lho. Baik lho, niki termasuk Dimas Diamput. Ya ora diamput. Ya ancuk. Malah nemen. Ora leh ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Ojo nelong. Oh, saking tresnane Abah. Tresna. Bocah kok janger dagel nyapa mau gambeli. Bocah kok janger dagel tinggo kalah-kalahan. Lah kok tilone. Lah. Tak idone raimu. Wong anu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe ya? Lah nangis sinten? Pak Gambe lho pas 100 dino. Ayo nyanyi ya. Nembang. Bang, iki apa? Iki Nebak. isine lagu-lagu. Oh, alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe Aku wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki kiri era doyan. Aman. Kuat. Iki lho, Aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba ya jek panggah nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertamane iki lara. Lah terus? Suwe-suwe terus gakmu enak gitu. Modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Mas. Awak dhewe minggir. Lah tas iki. Ayo dhisik. Oh, pelok barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh wi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Sik tak upamane. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Banyak apa? Omahe ra duwe. Ken, Rong roh. Ken, ngenyek. Aja ngenyek cah iki. Napa, Mbah? Iki sugih. Kok iso? Alas mantingan ngampe jero-jero. Banjarjo. Banjarjo. Dituku. Sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbah niki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngeten iki. pancen pendopone arek ambruk. Kae omah ramah tamah. Enek kain enek angin kolor ngidul. Enek angin kok kidul Kok ngalor. sopan mengomahe. Mae sopan. Omahku kaya gendera. Kamar mandi kok nang tengah omah kene ra kene mondol peneng. Kekarane
Yayi garipun wong akeh Yayi. Alah. Yayi garwanipun wong akeh iki lho. Kakang. Kagetmu aku ya ora trima lho lalane kan mau. Iki wis salah ganteng kok iso. Kan Maksude aja nemen-nemen kuwi mung sak sore ning jero mobil dhek mencret. Mencret. Bar mangan sumpil. Wong ora pan. Sing wedok ora masak terus mencret. Yayi garipun kakang Yayi. Injih kacang Mas. Iya kacang atun. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing Wong semeleh, sing semeleh. Lah kok malah kaya prau ngene. Ganjelen sandal ndase lho. Malah ngene lho. Wah, ngene lho. Wong mbok sing wibawa ngono ora iso. Iya. Yayi garipun kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Pak. Dhek mengu ngiduli blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Menak. Enak. Pangku Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dagono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah lho komorate karo sapa? Komojaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalaupun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ngomong iki arep cebloke mbok ya. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Paku iki ning sedelo ae ngono. Wong di paku ora gelem meneng malah ngene. Lah akhire Akhire aku yo keri. Yayi. Amang hati pami Kenapa? iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Kowe teng dagelan liyane kono. Ngene ngrusui. Ora apa-apa. Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, kok dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne ngono rumah. Ayo nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cacilike. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari bau. Ya Allah. Kok iso? Kok iso sedumuk bawuk iki piye to ya? Kudu sedumuk bawuk. Lah piye? Piye to, Mas? Sedumuk batuk. Batuk. Ayo piye nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek bawuki pol kasar. Boten.
Biyen ki enek majalah Joko Lodak. Leres. Yogyo. Nggih. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, cilik ning kene ana kuncunge Kuncunge. nek bawuk kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawuke tak kei kuncung lho, Bah. Ya ora entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang. Luput pisan kena Muni. Isa muni ta? Iki lho, piye kowe muni piye? Piye ta le? Kowe kalau muni piye? Iki lho. luput pisan kena wong enek wong nyanyi Malah gak ketok serem. kene-kene Yayi Malah bumbu ndak enak. Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. pancen Kecil aku. raiku kaya telo Luput pisan kena pisan. Mbak Niken, sampean gandeng saka kono njajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro njajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wah, nemen yo. Nemen. seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk Sapa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku sapa? etrok Oh, ngono to. Lah Yayi. dene aku ndek bojo sampean ora anakku kaya gendruwo wae. Yayi ora pareng kaya ngono ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira So taman makam pahlawan. Keputren. Makam pahlawan mendem mbokmu. Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren ya Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? setunggal SMA Setunggal SMA pinter nyinden, Bang. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Bang. Kelas 5 SD. Meteng. Masa meteng. ngawur Lah nyapa? wis nglairne kok Oh, malah nemen. Iya, Pak. Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo sampeyan. Lairnya ya wujud bayi tandel. Duh. Kaya anu wujude kethek. Bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora menteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengel, teng prentul ngono. Dadi metenge kaya wong duwe tumor ngono kae. Ating prentul. yen nangel kelo melok ngamene mburi apa piye Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. hah Iso wayang kulit regenge disaingi nguri. Padahal kae bayaran cilik lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur rek disaingi. Tung. Ngono angel Ben ketok mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye nomane. hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Iki untu palsu lho, Mbak iki.
Untuk palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso enek 2 meter. Tan kena. Alah. Tinumbas. Arek wes. Wes Ora enek sing enek ning. Jawilen to, jawilen kan. Sampun lho, Jawilen, Bang. Jajal nek jawilen. nek. Jawilen nang ngene lho. Bagus. Hore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang kok Happy ya. birthday to you. Ndoke urung. ndoke nang jero. Ben radek kulite ben radek ponto karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpel rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel. Pempesan to iki. Tangkemmu. Iya. Kon iso ya moh. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jare. Tan kena ati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik, jogete apik, bocah ayu jajal Tenan, nemen no. Paket komplit. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik, Nggih. pasuryane apik, kulitan kuning, Diatur. joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol iku. Pripun? Pripun ngerti kula. Lah adikmu nyapa ta? Bisu. Bisu ambisi aku. Mondol iki omong jelas aku ora roh kok bisi. Mau sing goblok ya gembleh kae wong nek omong bisu wis pindho. Lah nyari ngono panggah ditekok ini gak aku geblak. Ya ndak tiba. Kakek napa iki? jeneng kula mawon Oke, nggih. anu kok kibot yo. Monggo, monggo. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Jeneng kula ya.
Yuk ngadeg yuk. Asik. Wono poyang payingan rasaku Jae wono kaya kumle agragaku Yo pisan jae wono lan sahan ayang-ayang luar biasa. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Mbak Niken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan wi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan, neng kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Njang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia, Bapak Presiden Insinyur Soekarno
kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembugan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran. Dianake parpatan, dianake sarasehan, sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan saling padha njaluk sepura akhire nganti sakbrene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Antok ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput. Isine ketan, pliket, kentel supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek diuceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mbak? Engko tak duduhi fotone. Engko tak WA. Kula nek kupat niku. Nek kowe urung nek sing pojok ki wis papat lho. Masa iya nyinggahne malah foto. meletek banget. Buntere janur, wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kotong, kembali ke fitri, entuk cahayane swarga, jan ki janma, nur ki cahya. Dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran. Aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. No, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih. No, mubeng-mubeng. Nembang neh. Iki kan terus ngersake tombo kangen. Ora. Engko nek aku omonge netizen ngelokne. Kirone omong ini keren. Cewangkeme netizen ra tak gugu, ora nanggap ya ta? Pancen. Silakan menghujat, monggo. Ora nanggap. Ora nanggap. Pancen netizen niku Netizen zaman sekarang itu Netizen menuntut Netizen kok netizen. Kleru. apa? Kadasen. iya. Iki aku nuntut karo dalange. Napa? Jujur ae. Dalang telu ki tetep sesuk takan. Lagi sebagian gusur royaltine piye? Aduh. Mati terus. Pinter. Ngerti kodene. HS. Hei. Bapak ngerti kok terus nyawer yo. Nyawer. Wonge ning Bengkulu kok. Oke nembang, Nduk. Nggih, mau pamuritan apa, Pak? Sing ngersake tombo kangen saking anu juragane sapi sawu jajar. Ngoten. Saipul. Nggih, monggo. Apa kulino ning banyu to? Napa kok? Banyu pripun to? Kok njaluk tombo rangen? Tombo kangen. Tombo kangen. Kangen. Tombo kangen. Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih. Welcome. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Anto kintunanipun. Waduh, nyeneng nih. Niki Pak Bupati kajeng kula kintuni Apa? masalah. Nah, lho. Kowe iki mesti kintun masalah. Nek kintun masalah neng Mas Anto
Wah, nggih. Jelas padat. Ya. Apa niki? Tombol kangen nggih. Tombol kangen. Di garap seragenan mawon nggih Oke, kersane siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak Niken. Oh, Sampeyan ngaten. rada maju kene karo aku dadi Nggih. ben. Nah, Kalih Om Yudo. siap. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya ceblok sampean sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dinggo wadah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan nang ndi? Teng mriki lho. Mondol kersane aja le ketingal. melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Ngetutne bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe kok melok wayang liya Endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok nang kono. Melok. Heeh. Yo interaksi mumpung dalu iki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane Ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan Putih manis. ireng.